Duh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbah kepiye carane.
Allahu Akbar. Leren sak wetara, leren sak kemrangan ya, Nduk. Ngono ya, Mak. Mengko perkara lakon Petruk dadi kiai bisa disambung sak rampunge limbukan. Oh ngono. Heeh. Ning sing luwih wigati, aku Kang Sarta kowe ngaturke ya ta, apa perlune, apa wose awake dhewe tinimbalan marak mangarsa ana ing kene. Ngono. Heeh. Ning sadurunge omong sing akeh-akeh, heeh. Kang angka sepisan ora lali ngunjukke rasa puja lan puji syukur, heeh. Konjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa, heeh. Sing wis malimbarke keberkahan, ya ta? Wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan lahir Kang Sarta batin. Oh ngono. Heeh, mokal tanpa nikmating pangeran, Nduk. Aku Kang Sarta anakku Limbuk bisa sowan lek-lekan tirakatan bareng mapan ana ing kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya ya yang iya. Kok suasanane katon gayeng gumarenggeng rame gumiak. Iki mengeti adicara apa? Iki ya kuwi tidak lain dan tidak bukan. Heeh. Ya kuwi mengeti adicara Des Natalis, program tahunan, acara rutin tahunan. Heeh. HUT hari ulang tahun SMA Negeri 1, ya ta? SMA Negeri 1 Nganjuk kang wis mencapai umur 43 tahun. Oh ngono. 43 tahun. Heeh. 43. Heeh. Angkane 4 karo 3. 4 karo 3. 4 karo 3 iki dijumplah 7. Oh 7. Heeh. Muga-muga SMA Negeri 1 sak rampunge wayangan antuk pitulunganing Gusti. Oh ngono ya, Mak. Iya ya, Mak. Heeh. Heeh. Iya ya ngestokake dawuhmu. Uga ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Heeh. Terima kasih yang sangat banyak. Heeh. Kunjuk marang sapa bae. Khususan ya kuwi marang ingkang winengku kinurmatan pepunden kula. Heeh, ingkang winengku kinurmatan Bapak Kepala Sekolah. Oh ngono. Pak Asop. Pak Asop. Heeh. Kang selaku dadi kepala sekolah lan sedaya Bapak Ibu guru ingkang boten saged kula sebataken setunggal baka setunggal. Oh ngono. Heeh, sembah sungkem kula katur Pak Bu. Ngono ya, Mak. Heeh, iki dadi reuni aku dolan rene ngiras-ngirus paring lelipur wayangan ulang tahun ning uga aku sungkem karo Bapak Ibu guru merga Akbar ngrumangsani kene iki alma materku. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Dadi ngrumangsani wis tak akoni no. Oh iya. Tanpa piwulange guru-guru kang mapan ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk, Dalang Akbar ora iso ngedep-debok ning isore lampu nganggo blangkon ditonton penonton semene kae. Wah, ngono. Iya ya, Mak. Iya. Heeh. SMA 1. Wiwit aku mlebu ning kene iki wis akeh ya ta SMA Negeri 1 ki yen kanggoku ki berkahi. Heeh, aku mlebu SMA tahun 2016. Heeh, aku 2016 melu festival dalang muda tingkat provinsi. Oh, ngono. Heeh, menang. 2016. Heeh. Kuwi kelas 1, kelas 2 SMA tahun 2000 pira kowe berarti? 2016 17 iki melu lomba Kang Mas Mbakyu nek ora kleru biyen. Oh ngono. Heeh, entuk nominasi Kang Mas Persahabatan. Nganti 2018 arep lulus, ya ta? Aku munggah ya kuwi mewakili Provinsi Jawa Timur, ya kuwi dalang muda tingkat nasional nganti entuk dalang mumpuni. Oh, tahun 2018. Jadi selama 3 tahun ki barokahe kebak barokah tenan. Oh iya. Iya ya, Mak. Iya. Mergo aku ngrumangsani no. Ngrumangsani piye? Bakat utawa basic, passion, ya. Para murid-murid kang ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk ki karo bapak ibu guru diajangi jembar. Jadi bukan hanya ya pendidikan yang sifatnya akademis, namun pendidikan yang non akademis, basic yang lain uga diajangi jembar. Oh ngono, kelawan SMA Negeri 1 Nganjuk. Iya ya, Mak. Iya. Wayangan tiap tahun, program rutinan. Wah iya.
program rutinan iki wiwit aku ning kene kelas 1 wis wayangan rutin. Oh ngono. Heeh, wiwit kepala sekolahe Bu Rita Amalisa. Oh ngono. Terus diteruskan Pak Asop. Heeh. Terus iki wis purna tugas, ya toh, arepe diganti kepala sekolah. Oh diganti. Muga-muga tradisi sing apik, tradisi sing becik kaya ngene iki bisa diteruskan ana ing tahun-tahun berikutnya. Loh, Ma. Amin. Amin ya rabbal alamin. SMA Negeri 1 kuwi wis patok bangkrong tradisine tiap tahun wayangan. Oh, wayangan. Heeh. Kan biyen tahu. Tahun 2016 aku murid anyar ning kene. Heeh. Rekake nyelukne artis kok Jakarta Raisa. Raisa. Ning panggah wayangan ning nyeluk Raisa. Udan deres lho. Oh, udan deres. Gedung Juang. Heeh. Biyen guru kene ana sing asmane Pak Aris, guru bahasa Inggris. Mbok cek mulang ora? Oh iya. Tasih nggih. Oh tasih. Men Pak Aris sing nganti mara ning omahku ki tenan cerita tenanan nyata iki. Oh heeh, mara ning omahku mergo musime rendeng meh bendina udan. Heeh. Aku wayangan pertama kali ning semasa iki ning jero gedung. Heeh, ora udan, ora udan. Pak Aris iki mara ning omahku. Mas Akbar pripun to carane ben gak udan kados wayangan jenengan niku. Wah, aku dipadakne pawang udan sah aku. Kuwi tenan-tenan kuwi. Ning panggah udan. Ya ora tegese ora acarane. Ini pancen kudrate udan ya arep piye neh. Lah iya, aku kadung nggawa uyah lho kowe. Oh iya. Uyah karo apa? Karo tahu tak nggo mangan. Oh iya, lah iya, Wih, jan SMA 1 ki euforiane nek acara ulang tahun luar biasa. Kowe aku mlebu wis Raisa. Wah, aku krungu. Biyene kanca-kancaku ya cah OSIS ngono kuwi. Wah, ini Mbak Raisa minta mandinya air ini, hotelnya bintang ini. Mobilnya dipapak sama Alphard berapa gitu. Heeh. Ya jal tak padakne karo aku. Aku rokok itu ku dhewe, Nduk. Ayo, bayo. Lah iya, ora apa-apa aku ki. Saiki diteruske Pak Asop Burita Leren, Pak Asop. Iki Pak Asop, terus iki ya wis arepe purna tugas. Oh ngono. Wah, jan ngeling-eling jaman SMA. Ah iya. Aku ki jane rapati pinter wong ora tau ranking biyen. Ngono, ora tau. Ya wis nggur waton gatho sregep mlebu ngono wae. Oh ngono. Kira-kira tanggapan bengi di spend kuwi jam 8 wis metu sik aku. Wis metu sik wis. Nek biyen zamane kepala sekolahe Buritae kenceng-kencenge wong. Oh ngono. Burita, wis ora gelem dadi bocah dablek sithik, bocah ketok nakal sithik wis di blacklist kok uripe. Oh ngono. Burita ning luluhe iki ya karo Akbar Syahalam. Oh. Heeh. Aku nak tumpakanku Vespa mbiyen SMA ngono. Oh, Vespa helme buku ngono kae. Terus Burita, "Kemana itu? Siswa bolos itu." Lo Akbar, Bu. Oh ya terus keluar aja gak apa-apa. Oh ngono wis percaya, Nduk. Oh iya. Watone percaya. Lah iya. Ya diimbangi akademis regep mlebu karo prestasi ning luar akademise ya oke. Kudu ngono. Adat saben, adat Lupia ki wayangan SMA Negeri 1 ki diadani wulan Januari. Ning iki dijokke ning Desember, pamrih mergo iki ya purna tugase Pak Asop ben menangi wayangan neh. Oh ngono. Iya luar biasa. Dadi iki 2023 wayangan ping pindho biasane Januari iki wingi Januari iki Desember. Oh ngono dijokne ora masalah. Iya luar biasa. Mula ana ing wayangan wulan Januari kepungkur wayangan SMA 1 ulang tahun ke-42 biyen. Aku ning season limbukan ngene iki, aku ya ngomong piye. Aku biyen kan isih kuliah semester akhir, wis arepe lulus. Aku ngomong ning limbukan.
Bapak Ibu guru kula nyuwun cekelen omongane Akbar Salam. Omongane Akbar Salam. Aku nek wayangan ning semasa kene meneh taun ngarep kok urung entuk gelar SSN kula suwek rai kula. Oh, ngono. Nyatane iki wong lanang iki sing cekel tembunge. Oh, ngono. Latih pakarti nyawiji. Nyatane wayangan ning kene neh wis entuk gelar SSN. Apa kuwi? Sarjana Syaitoni Rajim. Sarjana seni IPK 390 ora elok kowe. Iya. Sombong dulu dong, Bos. Iya. Luar biasa. Petang tahun renek, Nduk. Oh iya, Iya, luar biasa. Mula iki awake dhewe melu paring lelipur. SMA 1 3 tahun, kuliah petang tahun wis dilewati. Wis kari ngembangke usaha-usaha. Wayangan-wayangan. Candak gawean sing maton. Iya, candak gawean sing maton nek wis entuk gawean terus rabi. Aja kesusu rabi sik ora, Cuk. Wong rabi ketoke penak ning rekoso. Oh, apa ya? Rabi iki ketoke penak ratu sedina sewengi. Ning diesel rabi ke mati, ndas wis mulai mumet. Oh, ngono. Disitulah kehidupan sejatinya dimulai. Wah. Rabi. Lah iya. Ketoke rabi penak ning ngono kuwi godane saya gedhe. Oh, ngono ya, Mak. Mula ora ana salahe awake dhewe ndongakne murid-murid kang isih sekolah menempuh ilmu kang mapan ana ing SMA Negeri 1 kete. Ya kuwi muga-muga selalu berprestasi. Ternyatane ya ngrumangsani lah. Pokoke murid-murid kene ngrumangsani disekolahke karo wong tuane. Wong tua nek nyambut gawe ketekuk ringkel sirah dinggo sikil dinggo sirah, awan dinggo bengi dinggo awan. Mula kudu dimanfaatkan kanthi bener becik. Oh ngono. Mergo wong tua urip ning alam donya iki duwe kewajiban werna 3 manut agama Islam. Apa kuwi? Siji jenengne anak kanthi jeneng sing apik. Oh ngono. Jenenge kudu apik. Kaya aku Akbar, ya toh. Kuwi apik, dikudang bapak ibuku dadi wong gedhe. Oh ngono, senajan awake kuru. Oh iya. Kewajibane wong tuwa siji jenengne anak kanthi jeneng sing becik. Oh ngono. Aja kaya tanggaku. Tanggamu sapa? Lekno sopir kol. Oh ngono. Kan jenengne anake sapa? Mosok enek kok anak dijenengne Kacuk Hirnawa apa enek? Jenenge elek. Terus guri omah sapa? Bu Endang. Ono, Bu Endang ke anake jenenge sapa? Anake metu wedok dijenengne sapa? Nunu Ndrati wae apik. Oh, ngono. Ora apik. Ya nek ora tabrakan, nek nganti tabrakan. Wacuk kan kulon ya to, Nunu kan etan tuwabrakan. Biar sapa sing tabrakan iki lho? Kacuk elekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lah, ora elek ngono kuwi. Oh iya, beyo. Bayo. Nek tabrakan nek kerep lho, Nok. Oh iya. Iya, kudu jenengne anak sing apik. Angka 2 ya kuwi nyekolahne anak sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Sekolahne pamrih apa? Mergo anak kuwi dudu investasi mung perkara bondo ning investasi donga. Besok wong tuwa nek wis murut kasedan jati, wong tuwa nek wis seda, mergo menungso kuwi dudu ula ya ta. Nek ula iso nglungsungi, nek menungso kuwi gedhong ana kuncen ana, wong mati mangsa wurunga. Sing ndongakne sapa nek ora anake? Oh ngono. Mula anak di sekolahne pula nganti tekan sarjana nek ora roh karo agama. Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa Nganjuk yang ke-43 semoga jaya sepanjang masa. Amin. Luar biasa. Hebat. Semasa Nganjuk itu ternyata menjadi sekolah yang hebat luar biasa. Leres, Mas. Lahir dari semasa satu Nganjuk tokoh-tokoh yang hebat. Nggih. Kadosta panjenengan. Nggih. Alumni semasa Nganjuk. Nggih, leres. Panjenenganipun Pak Ketua DPR Nganjuk, Pak Tatit. Nggih, nggih. Menika nggih alumni sini. Oh, nggih. Pak Kolonel Waris Ari Cahyono. Nggih. Asli alumni sini. Oh, hebat. Pak Nito, Pak Panito, nggih, 57. Asli dari sini. Maka dari itu semasa Nganjuk menelurkan generasi yang hebat dan berkualitas. Tepuk tangan untuk semasa. Amin, luar biasa. Sampeyan alumni mriki nggih? Nggih, 2019 lulus. Jurusan bahasa ta? Leres, riyen wonten jurusan bahasa sakniki mboten wonten. Siswane jumlahe 20. Nggih, 26. Halah pacarmu cah ngluyu.
Aja ngedu. Alah. Mau lagi didongane modele. Alah. Mau didongane harmonis. Model-model kaya sampean iki. Aja ngedu ngobak-ngobak banyu bening. Kula mboten ngobak-ngobak banyu bening karena ada pepatah, kisah atau masa-masa paling indah itu adalah masa-masa di SMA. Yang lalu biarlah berlalu, kita Nggak sambut bisa. masa depan yang Nggak cerah. bisa. Cinta pertama bagi wanita akan dikenang sepanjang masa. Ora iso. Cinta pertama bagi pria adalah pelajaran berikutnya. Kayak sampeyan niku. Loh, pelajaran kan yang lalu, justru yang lalu, yang sekarang ditempuh harus yang dibuat Ngomongi pelajaran. sapa? Iki Oh. mawang Elsa WA karo aku. Sopo? Alah iki malah WA karo aku sing dalang Mas Akbar, WA ning sampean. Nek ora percaya buka HP-ne sampean. Ora enek. Ora enek tulisane ngene, cemungut ya sayang. Alah, Aja ngobak-obak banyu bening. Ora enek mbok ceken HP ku ora. alah hafal. Lah kok sing lanang ya WA karo Mbak Elsa, Mas Akbar WA lah kok ngene, marah topean. Lambene. Ora. Alah, Iki lho hafal. sapa sing mbok jak? iki lho? Sinten? Iki. Lah niki pesenane Pak Asop. Heeh. Kon gawakne dagelan menungso rai naga. Lah niki. Mosok raine wong kaya gayor gong kae. Lah niki pesenanipun SMA 1 Nganjuk. Nek mboten niki mboten ya Mas. Oh, nek boten niki luwung rawayangan. Luwung rawayangan. Eh. Kon gawakne dagelan sing rupane kaya takir plontang. Kene lho maju kene wis bocah diwedhaki malah ketok kelawu. Wong iki dandani mbok ya kaya Mas Akbar nyayeni gagah. Aku ya ganteng wedakan rembet-rembet ketok sumunar. Wis awake ireng wedakan putih. Rupane malah kaya galengan. Iki jane rai apa ndut iki. Bahaya jumri. Ngomong apa kono lho wong kok iso meneng ae duwe ide-ide apa omong-omong apa. Gagasan apa-apa. Angger tanggapan kok gak tau seneng to Mas. Napa gitu? Mosok enek menungso raine kok mlumpuk ngono kuwi. Rai mecer-mecer di totoli pitik. Rai mecer-mecer dodole pitik ngomong. Ngomong apa ngono lho. Ngomong apa? Piye to ki? Wong iki ditanggap kok. Kan awake dhewe nek SMA 1 dalam rangka HUT yang ke-43. Paham HUT apa ora? Paham. HUT apa? Hut. Sik wong ngomong angel men. ketok ya. HUT. Lah iya. Apa? Hut. Kepanjangane Hut. ngene kok ora kon napuk lambene iki lho. Sing tak karepne iki hane apa, une apa, tene apa. Lah kuwi lho. HUT. H Hari. U Ulang. T Tahun. berarti HUT Hut. kepanjangane. Hut. Wong kok cengengesan iki lho. Sowaning semasa 1 Nganjuk paling tidak awakmu ado-ado saka Ngawi. Apa yang akan kamu berikan sumbangsih apa sing arep mbok wenekno ning gone SMA 1 Nganjuk? Arep menehi apa? Ngawur kene kok ngawir ini arep golek malah kon ngewehi. Piye to ki? Piye to iki jane? Iki kan saka Ngawi. Ya. Ditimbali sowan ning kene dalam rangka HUT ke-43. Ya. Awakmu arep menehi apa? Loh, aku ora ngewehi wong aku rene iki arep golek. Maksudnya penontonnya kalau ben piye ini lho. Ya ben ngono ae. Lho. Ki piye to ki? Ya Allah, Gusti kok angel men to dijak Angel, jak omong angel. SMA 1 Nganjuk di tahun yang ke-43. Heeh. Kuwi supaya sekolah iki ben maju lho dikapakne. Disurung. Wah, sampean anu ya Mas niki. Enten anu kabel-kabel lecet enten ta? Buku apa, Mas? Nyetrum cangkeme niki lho. Dijak omongan kok iso penjenengane Pak Muhammad Asop. Ya. Minangka kepala sekolah SMA 1 Ngawi. Nganjuk. Nganjuk. Lah yo nganjuk. Nganjuk. Maksudnya niki Mas Mendol saking Ngawi. Oh, lah niki teng SMA 1 Nganjuk. Betul. Kuwi Pak Muhammad Asop kuwi kowe wis pirsa ta piyayine? Njuk wis to. Wene ana nggon. Nggon wis sakmono mbane mosok cek kurang. Lungguhne ngene lho. Lho, apa stroke ora iso lungguh? Tak tuapuk bosok. Beh, wong kok iso. Maksudnya kaya Mas Akbar ada visi misi ke depan. Nuwun sewu Gagasan. lho. Mas Akbar. Sinten to Mas Mondel sejatinipun? Nggih. Sampean paling umpama dalang ngarep sebutane kan Ki Akbar. Akbar, siap. Kula dagelan sak paling niku. Nggih. Lah niki niku wingking titele RM. Waduh.
Loh, aku yo enek RM -e, Mas. Loh, niki RM jenis Raden Mas lho. Lho, sinten? Remukan menungso. Jadi tapi nek masalah studi, masalah sivitas akademika nggak mau kalah. Mergo iki ning SMA pengen nunjukkan gitu, Mas. Iya, sampean S1, S1, SN, SSN, sarjana seni. Saya SPD, sarjana Pendidikan. pendidikan. Ini belakangnya IR, Lho, insinyur. Iderokok. Jadi Sales, Mas. tapi jangan dipandang wong niku jalma limpat seprapat tamat. Tamat. Giri lusi Jalma jalma tan kena kinira. kinira. Masya to elek rupane, masya to kaya tunggak diudeng-udengi. Tapi beliau itu mempunyai kemampuan, mempunyai kepandaian, mempunyai skill yang hebat. Mbok dipamerne to, Mas. Ini loh, maju ini loh. Maju. Gagasan HUT yang ke-43, 4 dan 3. 4 itu adalah 4 mata angin, arah mata angin, timur, selatan, barat, dan utara. 3 itu adalah tujuannya, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan barokah dan terarah. Paham ora kowe? Gak. Maksudnya awakmu ki arep menehi apa supaya SMA niki maju ki lho. Jarine nek konsepe nek resepe apa kae jare kudis apa-apa kae. Lah nek kuwi ya jelas to kowe. Jelas piye? Wong iki jenenge misale nek wis sekolah nang kene. Iki wis sekolah paling top, Sekolah favorit. favorit. Kok bisa sekolah favorit? Lah iya nek wis lulus kok kene, nek wis pengen nyambut gawe. He, Kuwi enek resepe. resepe apa, Mas? Resepe 1 kudis, Oh, terus? Loro, kurap, Oh. telu, kutil, Lho. papat. kuman. Kok penyakitmu kabeh mbok omongne iki lho. Masih penyakitku tak omongno. Kuwi kabeh enek artine. Nuwun sewu. Nggih. Kersane masyarakat paham sinten to Mas Mondol sejatinipun nuwun sewu blangkone dicopot ben roh kabeh. Lah dalah. Sirah mboten sembarang sirah. Lho ibu-ibu ngrasani jare. Dagelan sitoke kaya ndase kaya lato-lato ngono. Ngenyek. Nyek. Aja kaya ngono, Bu. Aja kaya ngono, Bu. Iki dudu lato-lato. Iki dudu lato-lato. Iki ngono bakso beranak. Lho, ngawur e. Lah apa? Iki tahu bulat. Kudis, kurap, kutil, karo Kuman. Kuman. Apakah artinya itu? Kudis Apa kuwi? kudu disiplin. Wah, edan. Masih dadi sekolah ning kene, dadi siswa ning kene kudu disiplin. Misalkan masuk kok jam 7. Lah, 6:30 harus standby. Wah, kok yang ngerti standby Lah barang. iya kok yo ngerti bahasa standby barang. Hebat, jadi kudis artinya Kudu disiplin. yang kedua Kurap artinya kurap. kudu rapi. Dalam berpenampilan harus rapi, Rapi. sebab ajine diri saka Lati ajine raga, saka busana, ajine awak. saka tumindak. Hebat. Luar biasa. Luar biasa. Ketoke rupane kados keten lho. Ternyata angger bengi niku uteke encer. Saking encere ndek esuk metu kok kuping barang ngene. Kae kopok. Mbok genahne lho. Kudis, kurap, yang ketiga Kutil. iki lho apa lho iki kok iso Maksudnya kutil maksudnya Maksude iki lho. kutil maksudnya Kudu teliti. artinya kudu teliti. Dadi yang nyambut gawe apa iki aja mung sembarangan, kudu diteliti dhisik. Oh. Apa sing kurang, Nah. apa sing kliwat, aja nganti salah. Hebat jalma limpat seprapat Seprapat tamat. Batok bolu isi ndut kowe. Madu. Lah ya madune ceblok ning dundutan terus tak resiki malah dadi gilap apik ngono kok. Oh, jebul ya. Nesunan. Padha kerene jebul. Kudis, kurap, apa mau kutil. Kutil. Yang terakhir, Kuman, apakah artinya kuman? kudu iman. Dadi wong iki ora kudu duwe iman. Misale dadi pejabat ora mungkin arek wani korupsi. Sebab duweni duwe iman. kok pemikirannya kok ya landep ternyata. nggih. Masih atau rupane kaya katembat. Nggih. Iki kok iso Katembat sakmene kupinge sepiro. kok ya duwe kemampuan tapi nggih nuwun sewu nek diibarat nih Mas Mondol kalih kula panjenengan. Nggih. Jauh Mas, jauh panggang daripada api, bumi antarane langit. Secara SDM, secara kemampuan dan secara skill, Mas Mondol enggak mendukung, Mas. Oh. Ilmunya Nek rendah. kon ngimbangi awak-awake dhewe, Ndak mampu dong Mas Mondol niku nek cara nyambut gawe niku cara neng kene ya cara satpam niku kaya paidi mbiyen lho lolak-lolok ngene
Oh, Pak Idi. Nggih. SDM-nya enggak nutut. Oh. Nek nyambut gawe dengan akal gak iso sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak iso sing dindelne otote. Oh. Mulane kaya Mas Mondol, nuwun sewu Mas. Nggih. Niki cara nyambut gawe, cara kerja. Niku pol-pole dadi tukang titik watu. Wah, iki lho. Kowe iki. Sorry. Sorry apa? Kowe iki nyambut gawe mentok titik watu. Loh, Munggah wis gak iso. Ngenyek iki. Kok iso ngenyek? Yo, masih rupa kaya ngene iki yo duwe cita-cita, Mas. Lah ya cita-citamu titik watu. Lho, sorry ngenyek iki. Apa? Lho, minimal ki yo aku duwe cita-cita lurah lah. Apa? Lurah. Titik watu. Lurah. Lurah apa wong iki RT maratuwane mau milih lho kok iso. Lho, Kowe iki titik watu. titik watu. Lurah. Lah kowe dadi lurahe aku mau dadi rakyatmu. Aku langsung munggah sak dhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Gosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lho, arep dadi apa? Sak dhuwurmu no. Apa Dadi kowe? apa? Dadi bupati. Wah. Aku bupati, kowe camat. Ora tak wahi proyek genti. Bosok kowe. Bupati ya rupane kepetelot 2B rung diongoti. Penting Aku bupati. dadi bupati lah, aku dadi andanmu, dadi ngisoranmu ya isin to. Mo. Harga diri iso jatuh to. Unggahi neh, Mas. Aku langsung tak pol nih Mas. Heeh. Aku mentok dadi presiden. Wongko. Aku presidene kowe bupatine gak tak kei wilayah. Bosok kowe. Presidene spok lho, wi. Presiden Pok. pol dhewe. Pok. Kowe dadi presiden. Heh. Aku mau dadi rakyatmu. Loh, aku wis dhuwur dhewe Wis pok, presiden. Pok. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres, presiden pas kunjungan tak banjiri. Bosok kowe. Kok maksa mau kalah lho, Mas? Aku dadi presiden, Ah, kowe dadi Dadi udan sing deres. aku pas kunjungan. Tak udani deres terus banjir. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to. Ora Mas. kurang akal ya, Mas? Piye ampre gak kena banjir? Aku dadi watu sing gedhe. Oh. Watu gedhe gak mungkin kena banjir. Ora mungkin, tetep. Ah, Watu gede ra mungkin kena banjir. Iya. Aku ora kurang akal. Lah kok iso? Piye supaya watu gede kuwi iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Kok balik rono men. Alah. Ngarep endang muni titik Titik, bar lho. titik Ngapa bar dadak presiden, tekan bupati. lurah, tekan camat, barang wong kok iso. iso balik? Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu. Ah. Apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Ah. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne. Ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Cok. Paling ora ya ditili dhisik. Oh. Milih sing ndi? Iki. Niki. Kowe tak kapuk to. Kok iso Iki malah sing sinden kuwi. sepuh, sinden senior Sinden khusus. sepuh. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mau pilih. Panse kita. Heh. Ini. Heh. Paling ora ya iki lah. Heeh. Nah, Oh, gak iki. gak ki ana sing duwe. Nyapa lho. Tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu Bebas. milik umum. Panggung itu milik umum. Heeh. Di bawah boleh menjadi pacaran, Heeh. tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Oh malah dadi. Kowe karo Mbak Niken. Niken. Oh, Apa apa? iso, apa Eh, iso. sampean nek nyepelekne Mas Mandol. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Heeh, Niki heeh. pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporo dadi pelatih kerawitan. Edan pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Lho, lho, Mondol lho. terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Benarto Sabdo. Senes niki niku sing latih kerawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Iya, piye jajal? Saka bonang iya. Iya. 6 loro jiji rolu nempyong nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro ji lumoluro nem lumo nem roji namo lu nem luro lujiro gong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Nembe elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka bonang piye Mas mau? Nem loro jiji rolu nempyong nempyong. Wah, kuwi nek
Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit. Gambir sawit iki saka Bonang, Mas. Bukane saka Saka Bonang. piye, Mas? 6 nempyong nempyong. Lho. Kok kaya meh padha to, Mas? Kok meh Pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa ya saka Bonang. Piye, Mas? 6 nempyong nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye, Mas? 6 Nempyong. Kabeh nempyong. Apalku yang kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Wah, sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasta Brata kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Trimos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki malah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Cari payung randane kalapa ujung jari ya Mas saya kita diusah Sing denek jebles iki lho. Buang antar keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanita ayu rupane branyak pas semone kulit kuning ngemugre kok lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok Gandrung, ganti kene lho ben gandrung. ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho, Aduh, mati lampu. mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira mati Mosok lampu. enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang Kakang kancane akeh. Oh iya. cah nakal. Niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean apa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, terus? utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. Lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau apa sing kira-kira cocok ngono apa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken iki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane nang Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung roman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Kelambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo Kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau ndelok toprak apa ora kowe iki? Wayang Yo tau Kedirinan ora apal aku. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun kok klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda. Waduh, apik to. Ora ro. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Lho, Mas, kok iso dek enek kaose lho? Iki toprak dudu wayang kok gawe Kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman para isin awake. Saru itu. Harga diri malu.